Saya ulangi, iki sing kudu ngrungokke para pejabat iki. Iki ana pejabat ra ngene iki. Wis jenengan etok-etok mewakili pejabat ya, mewakili pejabat. Wis minimal pejabat teras lah iki. Wong lungguh ning teras masjid. Jadi saya ulangi, Nabi tidak mau mensolatkan jenazah seorang mujahid setelah pulang dari perang Khaybar gara-gara yang bersangkutan mengkorupsi hulul harta rampasan perang hanya senilai 2 dirham. Itu sudah diharamkan jenazahnya untuk disolati oleh Kanjeng Nabi, padahal hanya 2 dirham. Hei pejabat-pejabat sing koruptor sing nganti 2 triliun, nganti miliaran, rungokno kupingmu. Loh, lak demo iki kudune ngene iki lak apik ya. Apik tepuk tangan. Oh. Iki wis demo ngono lho. Iki wis apik, ora perlu bakar-bakar, ora perlu. Aduh. Ya kepiye? Kan yo kadang-kadang mesake. Sing demo ngantemi polisi, Allahu Akbar. Polisi diantemi yo Allahu Akbar. Kan malaikatnya bingung, Allah Akbar sing endi iki sing bener iki ya. Jadi ngeten, kula takoni, Bah, sajane pripun to, Pak? Pak Prabowo niku musuhe kathah. Mboten, musuhe gede-gede. Soalnya apa? Karena ketegasan Pak Prabowo itu melawan mafia. Karena kegigihan Pak Prabowo itu membasmi korupsi, membasmi koruptor. Karena kegigihan Pak Prabowo itu menghancurkan setiap ketidakadilan. Koruptor-koruptor besar itu banyak yang nggak terima dengan Pak Prabowo. Makanya gawe kisruh. Lah tugasnya awake dhewe sing waras niki harus menemani Pak Prabowo. Soale musuhi Pak Prabowo koruptor-koruptor besar, penjahat-penjahat besar, mafia-mafia besar yang selama ini merusak Indonesia. Maka kewajiban kita bersama Presiden Prabowo Subianto. Tepuk tangan untuk Pak Prabowo. Yuk bareng-bareng yuk. Pak Prabowo, tenang Pak Prabowo. Rakyat bersama Pak Prabowo untuk menumpas semua mafia, untuk menumpas semua kejahatan demi Indonesia emas. Hidup Pak Prabowo. Kuwi demo ki ngono kuwi. Demo bakar-bakar. Bakar ki yo ning sate ngono. Jagung. Kok jaroh barang ora ketok nang ndi iki? Apa? Demo. Jaroh demo ora mungkin. Lak jaroh di demo bojone mungkin. Ora kae ning kono. Malah ning kono kae kepiye iki. Jan ngoten nggih. Pokoke demo itu hak, tapi anarkis hukumnya haram. Kalau tuntutan ke Pak polisi salah ya dihukum. Lak sing demo salah ya dihukum. Itu namanya hukum berlaku untuk semuanya. Itu namanya adil. Yes, percaya mawon insyaallah keadaan segera membaik. Amin. Nah niki ngene nggih. Lah niki lak adil seneng karo Kanjeng Nabi tenan untuk menyikapi kahanan akhir-akhir ini. Kanjeng Nabi niku lak dawuh ngeten. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Setengah saking perkara sing apik mungguhe wong Islam niku napa? Meninggalkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Apa maneh? Kula takoni. Bah, demo niku angsal napa mboten? Angsal. Demo itu boleh. Demo itu boleh. Coro undang-undang nggih angsal. Undang-undang pasal 28E itu mengizinkan orang itu untuk menyuarakan pendapatnya dalam bentuk demo, dalam bentuk ekspresi, kebebasan bersuara, dan lain sebagainya. Tapi nyuwun sewu, demo itu hak, tapi tidak anarkis itu hukumnya wajib. Nggih napa mboten? Lah, demo bakar-bakar niku kira-kira wong demo tenan apa wong niat ngisruh niku? Ngisruh. Kok demo kok nganggo jarah njikuk barange wong niku demo napa maling niku? Aji mumpung. Lah, demo niku angsal. Napa meneh kok demo nganggo ngrusak, bakar ngrusak. Ngono. Tapi nganu, Abah. Mergo polisine nglindes ojol umpamane. Iya, umpama polisine nglindes ojol, ya kudu sing nglindes niku dihukum, nggih napa mboten? Wis dipecat kok. Arep apa meneh? Kudu dibalas dilindes genti ngono. Mboten. Bahwa menyuarakan aspirasi itu hak warga negara. Tapi selain hak, kita juga punya kewajiban menjaga ketertiban. Tidak boleh anarkis. Saya ngeten, sak benci-bencine jenengan umpamane karo anggota DPR umpamane. Umpama awake dhewe mbakar gedung DPR niku. Niku lak sing dibakar ya duwite rakyat. Niku lak dibakar sesuk dibangun meneh, bangune ya nganggo duwite rakyat. Nggih napa mboten? Lah, ana DPR sing salah ya kudu dikandani. Sakniki mun direspon, wingi Pak Dasko sudah menyampaikan dari sekian banyak tunjangan sudah dipotong semua. Ayo. Saya kira takon. Kaya jenengan iki kira-kira duwe bakat korupsi napa mboten? Jenengan jawab mboten ki mergo ora ana sing dikorupsi. Ayo. Kok jangankan jadi anggota DPR, halah halah halah, jadi bendahara arisan be. Gimana tadi, Gus? Kita itu korupsi kan enggak korupsi itu bukan karena kita orang baik, karena memang belum ada kesempatan. Apa meneh kok duwe kesempatan, duwe jabatan, duwe posisi. Korupsi niku lak dianggap elek mergo wis konangan. Akhirnya diarani koruptor. Yang tidak disebut koruptor niku napa mesti wong apik? Belum tentu, bisa jadi mergo durung konangan. Nggih napa mboten? Bojone jenengan setia? Setia mergo durung. Ya semoga-moga apik tenan. Muga-muga pejabat sing ora koruptor kae, ora korupsi kae, muga-muga pejabat sing apik tenan. Ora mergo durung konangan. Jadi nyuwun saya wulan jenengan ngomong aku lho ora korupsi. Lah sing mau korupsi apa? Wong ora ono kesempatan, gak duwe posisi, gak duwe jabatan kok. Jenengan niku iso ngomong aku ra korupsi kalau jenengan diuji oleh Allah punya jabatan, punya posisi, tapi sampai akhir jabatan blas ora maling duwite rakyat. Ora kok mergo ora konangan. Ngono. Jadi yo menyuarakan pendapat itu hak, tapi tidak anarkis itu kewajiban. Mila dawuhe Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan kamu membuat kerusakan di muka bumi setelah Allah memperbaikinya. Saya kira meneh. Sing di demo DPR soal tunjangan. Ono sing bengok-bengok turunkan Pak Prabowo. Kuwi hubungane apa to, yu? Nalar napa mboten? Enggak nalar. Kuwi sing demo apa kok sing mau suarake apa? Kok ujug-ujug kamu bilang turunkan Pak Prabowo, salah Pak Prabowo karo awakmu ki apa to, yu? Kalau jilbabe pink lho. Iki yo pink meneh iki. Kembange nggih pink. Kuwi ana wong watuk ngombe yo ger ngono lho iki. Jadi ngeten. Kula aturi ben wong-wong ora korupsi niku. Jadi setelah pulang apa perang Khaibar ya, ada salah satu sahabat Nabi itu yang dianggap syahid, matinya fisabilillah. Tapi Kanjeng Nabi itu nggak mau mensolatkan jenazahnya. Para sahabat itu semuanya bertanya-tanya, kok iso Kanjeng Nabi ki biasanya semangat banget nyolatke wong mati syahid, kok iki ora disolatke karo Kanjeng Nabi ki ono apa? Kok Rasul menolak untuk mensolatkan jenazahnya? Ternyata nopo? Almarhum ini mengambil harta rampasan perang yang belum dibagi. Istilahnya apa istilahnya? Ghanimah. Bukan, harta rampasan perangnya ghanimah. Njiguke korupsi niki cara bahasa Nabi jenenge napa? Hulul. Ayo Gus ya. Hulul. Jadi dia itu mengambil harta, bagian harta rampasan perang yang belum dibagi oleh Nabi. Dan ternyata nyuwun sewu, ketika dicek tubuhnya, sakunya, para sahabat menemukan manik-manik perhiasan hanya senilai 2 dirham. Nabi mengharamkan mensolatkan jenazahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati man hadra fi hadzal majlis. Allahumma hadina ila sabilir rasyad waqti hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ala hadina wa ala kulli niyatin sholihatin qada'ina. Al-Fatihah. Inna malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Nafasin bi'adadin kulli ma. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula niki pun lara patang dina. Watuk mboten leren-leren. Awake niku nglolosi sedanten. Mugi-mugi dalu menika sehat. Mumpung niki tasik Rabiul Awal, awal-awal Rabiul Awal, monggo niat sareng-sareng mulyakaken bulan Rabiul Awal wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niate dipun waos bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura al maulida mislama nawabihi aslafun as-solihun wa biniyati ta'dimi syahri wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa biniyati ziyadatil iman wat taqwa wal mahabbah wal qurbi ilallah wa ilar rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ila aslafina sholihin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jenengan niku menawi nderek maulid atau apapun yang terkait dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peraturan pertama niku tidak boleh susah. Ora kena susah. Enten sing susah mboten dalu menika. Harus bahagia. Jadi senajan to rai kula kecut niku insyaallah hati kula bahagia. Soale Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki niku gurune Mbah Yai Thaifur sing kala wingi kapundhut. Muga-muga awake dhewe pikantuk berkah. Beliau menyatakan begini, Sayyid Al-Maliki menika. Idza kana hada kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhalladan. Jika orang yang sudah dinas kafir saja, sing dimaksud teng mriki sinten? Abu Lahab. Abu Lahab niku sing ngenas cilaka niku mboten namung menungso, tapi langsung Gusti Allah. Kalau kita dicap cilaka sing ngecap menungso niku bisa jadi sing cilaka niku malah sing ngecap. Kalau kita manusia dicap jelek oleh manusia yang lain, bisa jadi yang jelek itu manusia yang ngecap. Tapi ini yang ngecap langsung Gusti Allah. Tabat yada abi lahabiu, macane pripun? Tabat yada abi lahabiu watab. Mboten watab, watab. Seseorang yang dianggap kafir, dinas kafir, dicap kafir, Abu Lahab yang sudah dipastikan kekal fil jahimi mukhalladan, di dalam neraka jahanam selama-lamanya. Niki enten tamu ahli kitab niki, Gus Ulil la Wanasaba ya, tanggane wong kuning-kuning niki. Jenengan nate niteni ayat Quran mboten? Napa tiyang niku menawi mlebu surga mesti dikatakan napa nika fil jannati fiha abadan, tetapi lak mlebu neraka kok mboten abadan. Tapi lak khusus Abu Lahab niki mesti abadan, fil jahimi mukhalladan. Soalnya ngeten, wong niku lak wis mlebu surga, kebacut mlebu surga niku mesti kekal. Soale jarang kasus wong mlebu surga niku kemudian dibalekke nyemplung neraka. Tapi lak tiyang mlebu neraka niku belum tentu kekal, karena bisa jadi dosane wis entek, bar mlebu neraka dicemplungke teng surga. Ketake termasuk jenengan-jenengan niki ketake niki. Apa meneh sing jawab belum tentu kuwi dhisik dhewe niki. Ya termasuk awake dhewe niki paling. Dadi umpama awake dhewe iki ditakdir nyemplung neraka, tasik gadah harapan mlebu swarga. Tapi lak tiyang mlebu swarga niku mesti kekal. Soalnya orang mungkin jenengan wis ning surga kok dijako cemplungke teng neraka. Kecuali sing ngeyelan. Bajune kuning biasane niku. Nah, si Abu Lahab mawon niki cetha tiyang kafir yang dicap oleh Allah tabat yada, celaka, fil jahimi mukhalladan. Dia di dalam neraka kekal selama-lamanya. Tapi nyuwun sewu, mata kula niku blabur ndelokke jenengan. Wis blabur nganggo kacamata tambah blabur. Dadi kula ndelok raimu ki dadi papat. Kotak-kotak. Ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu lissururi bi ahmada. Tapi nyuwun sewu, sak kafir-kafire Abu Lahab dinas cilaka karo Gusti Allah sing mesti nyemplung neraka. Tetapi nopo, setiap datang hari Senin dia selalu mendapatkan yukhaffafu anhu lissururi bi ahmada. Dia mendapatkan keringanan siksaan. Kenapa? Karena lissururi bi ahmada, karena bahagia dengan kelahiran Kanjeng Nabi. Mila sing apa ngrumat ya apa lah cara sakniki lak dukun bayi niku. Ora ngomong, pas Siti Aminah niku lahiran niku sing nunggoni niku wong wedok papat. Dadi Kanjeng Nabi niku lak lahire menjelang subuh. Niku nyuwun sewu, sing nunggoni niku wong papat. Salah sijine niku pembantune Abu Lahab. Tapi malamnya niku sadurunge lahir niku mun ditunggoni kalih 4 wanita penghuni surga. Jadi Kanjeng Siti Aminah itu sebelum lahir pun diparani kalih 4 wanita penghuni surga. 4 wanita penghuni surga niku sinten mawon sing iso jawab tak sangoni. Mungkin sing biji Gus Ulil. 4 wanita penghuni surga niki sing tilik kalih Siti Aminah sebelum lahirnya Kanjeng Nabi niku sinten mawon? Siti malah bengok-bengok kabeh aku mbayare kepiye? Ngacung jawab. Iki cah Klaten iki sapa ele? Wis ning kono wae. Cah panitia iki saset ngono ki cekelimik gitu lho. Kalah karo wong loro iku piye lho. Empat orang ini hadir ba'da Isya niku nuweni Siti Aminah sebelum pagi harinya Siti Aminah melahirkan. Empat perempuan penghuni surga niku sinten mawon? Pertama yaitu Siti Aisyah. Ah, kok Aisyah? Siti Asia. Kalih Siti Maryam. Terus? Kalih Siti Halimatus Sa'diyah. Sopo Halimatus Sa'diyah sing ndi kuwi? Si alon-alon tarik napas. Kuwi aja mulih-mulih men kondase kaya aku kowe. Tak rekam lho, tak rekam. Pertama nggih menika Siti Asia. Terus kedua Siti Maryam. Siti Fatimah. Wong Siti Fatimah anae kok malah nunggone kepiye? Siti Khadijah. Lah, Siti Khadijah garwane Kanjeng Nabi kok. Tapi nyuwun sewu, umpama ki nyebut Siti Khadijah ya ora salah. Soale lahire Kanjeng Nabi niku Siti Khadijah umure wis 15 tahun. Umpama, tapi iki salah. Lah umpama Siti Khadijah melu nunggoni iki ya oleh wae. Wangsa, soale Kanjeng Nabi kalih Siti Khadijah niku selisihnya berapa tahun? Selisihnya berapa tahun? 15 tahun. Berarti rikala Kanjeng Nabi lahir Siti Khadijah umur pinten? 15 tahun. Sik sadurunge teruske. Kowe awakmu ngadeg sadurunge takon lungguh. Mbuh kapan lungguh wong salah kok. Adeg kon dhisik. Dadi niki jodoh nggih, tak aturi nggih. Niki sing ning senajan to jenengan ana bayi nembe lahir umpamane. Kaya Fadil kuwi ana tanggane bayi nembe lahir. Lho, enggak. Apa meneh kok lanang? Siti Khadijah itu 15 tahun tilik bayine Kanjeng Nabi. Ketika tilik Siti Khadijah niku batin, bocah kok gantengnya kaya ngene iki, umpama lahire bareng aku iki mesti dadi calon bojoku. Jadi Siti Khadijah niku nate batin marang Kanjeng Nabi, iki esuk bakal dadi bojoku. Padahal selisihnya 15 tahun. Dadi lah awakmu saiki omongane bujang-bujang lapuk kok nembe tanggamu nembe nglairke, ya sapa ngerti. Sing dadi bojone ya mbokne, umpamane kan ana ngertine. Dadi enggak, maksud kula Mas niku ngomong Siti Khadijah niku ya isoe bener, tapi sing dimaksud nunggoni niku mboten empat penghuni surga sing dimaksud niku mboten termasuk Siti Khadijah. Wong niku nunggoni Kanjeng Nabi sebelum lahir. Lah Siti Asiyah wau bener, Maryam bener. Pertanyaannya sing loro sapa? Ya wis kowe sakmono kowe 200 wae nyok. Siti Halimah. Halimah itu Sa'diyah. Halimah wong ngendi meneh? Kowe bener loro 200 200. Matur nuwun Gus. Mugi paringan berkah. Ora mung celangop-celangop bengok ngadeg ngaco ngono lho. Sapa sing wani ngadeg meneh? Sing wedok kuwi. Oh ya iki wong Wonosobo iki ngeyel ra omong iki. Lah dikai malah lunga. Yang satu Siti Hawa, yang satu Siti Sarah, terus satu Siti Maryam, Siti Aisyah. Asia. Uso meneh kuwi. Siti Asia ya Allah. Sing Sarah mah Sarah sapa kuwi mau? Sarah binti siapa ya, Pak? Binti Nabi Ibrahim. Sapa? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Maryam, Siti Asia, terus sudah Maryam. Sudah empat kan? Ngeyel lho. Nyong kok tak kayak karete wae nyong, karete wae. Ya Allah, Pak, tega. Ya papat 400. Ya, nduk. Aku ndelok duit malah ndasku tambah mumet iki kepiye. Balik teng Siti sinten mau teng pembantune Abu Lahab. Lah niku bener, papat niku wis bener. Niku dalune. Dadi dalune niku sing nunggoni wong sing marani wong papat niku, tapi isuke pas sing lairke sing nunggoni niku wong papat. Salah sijine niku budake Abu Lahab. Nah, kenapa kok budaknya Abu Lahab itu menunggui kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mergo senenge Abu Lahab meh duwe ponakan. Dadi ngeten. Lak jenengan mikir Abu Lahab iki belas ora seneng karo Kanjeng Nabi iki salah. Abu Lahab iki nesu karo Kanjeng Nabi iki lak mergo Kanjeng Nabi mendeklarasikan diri menjadi nabi. Sebelumnya ora nesu. Ora nesu piye ponakan. Kira-kira Kanjeng Nabi niku pernah dikai hadiah kali Abu Lahab napa mboten? Mesti pernah. Raketang kurma siji mesti pernah. Mosok ya paman blas ra tau nekokke permen ponakane, kan ra mungkin. Ngoten. Dadi bayangane jenengan niku Abu Lahab iki benci dari lahirnya Kanjeng Nabi mboten salah. Abu Lahab iki mulai sengit karo Kanjeng Nabi niku gara-gara Kanjeng Nabi ngaku nabi. Loh, kalau secara psikologis Gus Ulil, wong ngaku nabi ki abot lho. Wong sakniki ngaku Gus dibully kok gitu loh. Loh, bener napa mboten? Wong sakniki ngaku kiai dibully kok. Apa maneh ngaku Habib? Wah, rampung saiki ngono. Niki abot. Dadi ora kok Kanjeng Nabi ngaku nabi ki gagah-gagahan mboten. Niku risalah kenabian yang sangat berat bagi nabi. Ngaku nabi di tengah-tengah orang yang tidak percaya. Jenengan pirsani mau. Sakniki wong sing ngaku Gus ngoten mau ning media sosial buline ya Allah. Gawe Miftah ki anake sapa? Bapake kiai ngendi? Jenengan nate maca ngoten niku teng medsos. Terus jenengan batin napa ngoten niku? Apa malah termasuk jenengan sing melu mbuli ku lho kita ini. Jadi kula bayangke ngeten, betapa beratnya saat itu Nabi harus mendeklarasikan dirinya sebagai seorang nabi. Ini gua abot banget. Abot ngaku banget. Mila kula iki lak ndelok kitab Samail Muhammadiyah niku lak Kanjeng Nabi digambarke ganteng banget ki jan lumrah. Soale ngeten iki. Delalah semua nabi niku ditakdir ganteng. Ora ana kok cerita nabi merongos niku mboten enten. Semua nabi niku ganteng. Apa meneh Kanjeng Nabi Muhammad. Wis ganteng ra kira-kira niku. Ganteng Nabi Yusuf napa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad. Sak gantenge Nabi Yusuf itu masih bisa digambarkan, masih bisa diceritakan, masih bisa dideskripsikan. Tapi gantenge Kanjeng Nabi nggak bisa digambarkan. Saoke-oke kitab niku ra iso nggambarke gantenge Kanjeng Nabi. Senajan to awake dhewe niki mboten ganteng kaya Kanjeng Nabi, minimal awake dhewe diakoni umate Kanjeng Nabi. Maka salah satu kemuliaan besok kita teng surga niku napa? Iso nyawang pasuryane Kanjeng Nabi. Lah niku aja susah, aja susah. Dalu menika sing duwe masalah napa mawon pokoke kelingan Kanjeng Nabi kudu bungah. Pokoke utange akeh kaya ngapa kelingan Kanjeng Nabi insyaallah lunas. Ngoten. Pokoke sesuk lah ana debt collector datang nagih utang gampang. Mang wacake sholawat nariyah ping 10.000. Niku mesti wonge lunga wonge niku. Mesti lunga niku. Pokoke men wonge bayar. Allahumma sholli sholatan. Lunga-lunga ngono. Sok tagih meneh Allahumma sholli sholatan. Kok wis 7 dina diparani kok sholawate tetep mara terus langsung summum bukmun umyung fahum la yarji'un. Picek kok. Napa rumangsane sing tau ditagih utang jenengan tok? Kula nggih mbiyen ya tau. Ini bunda niki mbiyen sering tagih utang. Malah nangis-nangis barang. Lah jenengan ngira kula ora tau ndek utang niku salah. Kula mbiyen ya tau ndek utang. Pas jaman tasik teng Purwodadi niku. Kula ndek utang 35 juta. Duwite kula mboten nganggo, serupiah pun kula mboten nganggo, tapi kula kudu bayar 35 juta. Mergo kula sabar saniki diganti kalih Gusti Allah berjuta-juta. Lho, tak jenengan iki dihapusi karo kancane iki aja senewen. Kira-kira sing ngapusi jenengan niku kawulane Gusti Allah napa sanes? Lah tiyang niku minggat mboten tanggung jawab, sing bakal tanggung jawab sinten? Allah. Lah jenengan ora percaya. Kula wenehi contoh. Niki lho, contoh napa kok Siti Aisyah niku menawi menehi hadiah tiyang niku nggak mau orang itu tahu kalau yang memberi itu Siti Aisyah. Contohnya ngeten. Siti Aisyah jeng menehi Gus Ulil umpamane. Dititipke kalih kula. Miftah, hadiah iki kekno Gus Ulil. Tapi aja nganti Gus Ulil kae ngerti sing menehi aku. Lah kok ngono Siti Aisyah? Heeh. Soalnya lah Gus Ulil ngerti sing menehi aku, mesti Gus Ulil ra penak karo aku, niat bales kebaikanku. Tapi lah Gus Ulil ora bales kebaikanku, sing bales kebaikanku siapa? Allah. Lah jenengan mboten nyumbang 50.000 diwamer-amer. Ah mau titipanku wis ditampa apa durung? Padahal mung jeruk 3 tak kandhani. Nggih mboten, Bu. Kancane ning rumah sakit jenengan reso tilik. Titip jeruk 3. Kira-kira sesuk pas ketemu wonge jenengan ngomongke napa mboten? Anu titipanku wingi wis mau tampa apa durung? Padahal mung jeruk 3. Yo yo. Napa kok niki wau diringanke? Sinten Abu Lahab niku wau sampai senenge lahire Kanjeng Nabi, pembantune kon ngewangi kelahirane Kanjeng Nabi. Niku bagian dari lisururi bi Ahmad. Lah napa kok awake dhewe kena susah diteruske niki. Famadhannu bil abdi alladzi tula umrihi bi Ahmada masruron wa mata muwahhidan. Lah Abu Lahab mawon sing kafir sing dinas mlebu neraka selawase niku saben dina Senin mergo lahire Kanjeng Nabi Abu Lahab niku seneng siksa kubure dikurangi kalih Gusti Allah dienteng-entengke. Apa meneh awake dhewe niki sepanjang hidupnya seneng kalih Kanjeng Nabi dan mati dalam keadaan bertauhid. Ora mungkin awake dhewe niki ora pikantuk surgane Gusti Allah. Amin ngono lho. Pokoke kuwabeh pikantuk surga, amin. Selama hidupnya kudu seneng karo Kanjeng Nabi. Niku mawon syarate. Lha kula niate ketemu jenengan niku mboten niat ketemu jenengan, tapi niat nyambut Kanjeng Nabi. Kula niku bar maghrib pau niku jan ngangkat ndas mono wabot. Mosok mah aku mujahadah ora nggawa ndas aku. Napane? Ada kenapa ora ono ndase? Terus kowe kelingan abah ngono. Kayak wingi malam Jumat kula lemes nih kok malah bunda iki demok-demok kula. Alah babah malam Jumat nganggur babah. Sabar bun, bunda. Malah tangan kula kan lemes rasa ngadeg malah di bunda juga ini. Pling-pling blek. Ya tak jawab toh apa meneh manuke bun. Angel. Niki. Sabar bun-bun matamu ki lho malah. Lho sabar kok sabar bun-bun iki lho. Gus Ulil ngaji 5 menit aku tak ngombe wedang dhisik Gus Ulil. Dikeme Gus Ulil ngaji dhisik. Ada kok ono pondasi mumet iki lagu. Gus Ulil ngaji kae mik. Ngaos napa niki Gus? Jadi kawulane Kanjeng Nabi sing apik ana wis pokoke. Tadi demo. Oh nggih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'alal ilma wasilatan li arfa'i darajat. Wassalatu wassalamu ala bahri syafa'ah sayyidil mahbub Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hada ila yaumil ba'si wan nahdhah amma ba'd. Yang sangat saya muliakan guru kita semua, kiai kita semua, Abah Agus Miftah, atallahu baqa'ah fid dunya ma'asihah wal afiyah. Yang saya muliakan Bunda beserta keluarga Pondok Pesantren Ora Aji ini, semoga keluarga besar Gus Miftah selalu mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala, diberi tawil umur yang barokah, diberi kesehatan, amin Allahumma amin. Sesuai dawuh beliau, saya suruh matur 5 menit nggih Gus nggih. Nggih, nggak boleh kurang, nggak boleh lebih. Saya teringat dengan dawuhnya Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mu'min man aminatun nas ala dimaihim wa amwalihim wal muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Artinya pesan Mbah Kanjeng Nabi, kita sebagai seorang mukmin, niki ibuke mukmin apa? Oh mukminat nggih. Kita sebagai seorang mukmin, biasa Kanjeng Nabi redaksi hadis pakai mukmin, tapi yang dimaksud adalah mukmin dan mukminat. Maklum tuh minat dini bid-darurah. Kita sebagai seorang mukmin wajib kita ini memberi rasa aman terhadap lingkungan kita. Sesuai dengan apa yang didawuhkan oleh Gus Miftah, kita boleh demo, yang tidak boleh adalah anarkis. Karena dawuhnya Kanjeng Nabi, al mukmin man aminatun nas ala dimaihim wa amwalihim wal muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Dan seorang muslim tidak boleh menyakiti saudaranya, baik saudara seiman maupun saudara sebangsa. Podo-podo wong Wonosobo ora kena nyakiti, nggak boleh bully. Podo-podo wong Jogja tidak boleh menyakiti, podo-podo wong Ponorogo gak boleh menyakiti, podo-podo piantun Lampung, karena Gus Miftah dulu di Lampung, tidak boleh saling menyakiti. Yang penting kita ini ngaji, memberi rasa aman, kita dengan sesama selalu berbuat baik. Semoga pengajian ini selalu kontinu diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Saya teringat dengan dawuhnya Imam Al-Ghazali dalam karya beliau kitab Ihya Ulumuddin, ngaji yang diadakan oleh Gus Miftah setiap malam Ahad paing. Ngapunten Gus, kula nembe ngaos niki nderek ping 3 Gus, melalui live nggih, insyaallah setiap Ahad paing dalam mengikuti Gus. Nggih. Imam Al-Ghazali dawuh asyrafus sinaah ba'da nubuwah ifadatul ilm. Pangkat tertinggi setelah kenabian itu bukan jadi DPR, apalagi DPR yang koruptor, bukan jadi bupati, bukan jadi menteri, tapi pangkat tertinggi adalah ifadatul ilm. Seperti Gus Miftah ini, seperti Abah Miftah ini, selalu ngaji dan ngaji. Karena apa? Dengan kita ngaji, kita akan mendapatkan sa'adah fid dunya, sa'adah fil akhirah. Kita kalau tidak ngaji, tidak senang dengan ngaji, malam ini tidak mungkin hadir di majelisnya Gus Miftah. Gus Miftah yang hari ini, malam hari ini, hatalan beliau masih gerah, masih sakit, beliau tetap semangat ngaji. Karena Gus Miftah ingin mendapatkan kedudukan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ini bulan Robiul Awal, istimewa sekali bulan Robiul Awal. Orang yang mengadakan Maulid Nabi, kalau menurut Syekh Ma'ruf Al-Karhi dalam karya, maaf, menurut Syekh Ma'ruf Al-Karhi yang dikutip oleh Said Abi Bakrin Syatu Adimyati dalam karya beliau kitab I'anatul Talibin, man hayya li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman wa jama'a ikhwanan wa labisa jadidan wa ta'attar wa tajammal ta'diman li maulidihi hasyarallahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula min nabiyyin wa kana fi a'lail liyin. Faham, Bu? Kok mantuk-mantuk? Paham nggih? Intinya paham. Intinya gini, siapapun dari kita yang mau gopyoh, gopyoh repot mempersiapkan makanan untuk hormat Kanjeng Nabi, memakai baju yang ya bukan yang baru, yang penting yang masih layak, mengumpulkan tetangga saudara, kita masak-masak ayam, ini mboten nyati-nyati, ojo bakar gedung DPR tapi bakaran ayam, niku yang tepat sesuai dengan dawuhnya Gus Miftah. Ampun apa, Bu? Ojo bakaran gedung nggih, tapi bakaran ayam. Terus kita mengumpulkan sanak saudara kita. Terus wata'attor wata jamal, kita ayam. Ibu-ibu niki biasanya nek ngaji pakai apa ini? Bahasa mbiyen niku, Bu, bahasa old, Bu. Kalau zaman now apa zaman now? Nah, skincare, wata'attar, wata'attor, wata jamal, pakai skincare yang biasanya nyun sewu gak patio mandi yo. Mandi, berwangi-wangian. Tujuannya apa? Untuk takdiman li maulidihi. Tujuannya untuk mengagungkan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kelak di hari kiamat, di yaumul akhirah, di yaumul mahsyar, kita akan bersama dengan para anbiya, mursalin, auliya, solihin. Amin Allahumma amin. Dan saya pesan sekali lagi dengan panjenengan, monggo dipun rincangi Gus Miftah. Beliau adalah aset negara, aset bangsa. Beliau piantun sae dipun dongaake, beliau selalu sehat karena beliau selalu membimbing kita agar beliau bisa istiqomah membimbing kita. Dan doakan semoga beliau dijauhkan dari afat, dijauhkan dari fitnah. Insya Allah beliau salamah fid dunya, salamah fil akhirah. Kalau jenengan ikut beliau, ngaji dengan beliau, insya Allah jenengan menjadi santrinya Kanjeng Nabi. Karena beliau, abahnya beliau adalah santri kesayangannya Muassis Pondok Ploso Simbah Yai Ahmad Jazuli. Mbah Yai Jazuli santrine Mbah Hasyim As'ari. Mbah Hasyim As'ari santrinya Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau santrinya Said Abi Bakrin Syatu Adimyati, Said Ahmad bin Zaini Dahlan, Said Usman bin Hasan Adimyati, Syekh Abdullah bin Hijazi Asraqawi, Syekh Muhammad bin Salim bin Ahmad Al-Kifni, Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Khulaifi, Syekh Ahmad bin Latif Al-Bizbisi, Syekh Ali bin Ibrahim, Syekh Ali bin Yahya Az-Ziyadi, Imam Robi Sohir, Al-Hafidh As-Sakhawi, Muhammad bin Abdurrahman, sampai Robi bin Sulaiman Al-Muradi, Imam Syafi'i, Nafi' Maula bin Umar, Abdullah bin Umar, sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mantep, Bu? Nah, derek Gus Miftah, derek Abah, jenengan sami mawon derek Kanjeng Nabi. Sesuai dengan yang didawuhkan oleh Gus Miftah, kita tidak boleh jadi mau dawuh napa Gus Miftah? Mboten kenging dadi Nah, cari ilmu juga seperti itu. Dawuhnya Mbah Hasyim As'ari, wala tu'tul buyuta illa min abwabiha faman ataha min ghairi abwabiha sumya sarikon. Kita semua tidak boleh masuk rumah tanpa lewat pintu. Nek mlebu mae wong ora lewat pintu jenenge apa, Bu? Nah, sepakat. Wakadalik ngaji juga seperti itu. Ngaji yang tidak pakai sanad padha bae Nah, jenengan ngaji di sini beliau punya sanad yang mutasil, yang musalsal sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cukup samenten ngapunten Bah, dalam namung istifadah kali panjenengan, namung tabaruk kali panjenengan. Kawula akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Gus Ulil. Ana sing arep mualaf ta iki? Ana sing mualaf. Ini sing mualaf, ini sing mualaf. Anu. Jadi iya doi. Ini kan lenggah mriku riyen, mriku lenggah mriku. Sadurunge tak sahadatke iki maca setunggal hadis Nabi, akhlake Kanjeng Nabi miturut Siti Aisyah nggih. Muga-muga ya awake dhewe iso nyontoni titik-titik ngoten iki. Ya sapa ngerti. Enggak, lenggah liin. Atau sebelah sini mana yuk? Sini. Yuk, lihat belakangmu sini dulu. Pak E muter mriki, Pak bapaknya mriki. Jadi nana Pak Kiai Zudi barang kon Demak. Ada? Mbok, Mbok kon rene. Enggak lenggah riyen nggih. Niki akhlake Kanjeng Nabi sing muga-muga sing awake dhewe iso nyontoh. Dawuhe Siti Aisyah ngeten. Kana basaron minal basar. Kanjeng Nabi ki ya menungso kaya menungso liyane. Oh niki Mbah Kiai Zudi niki. Niki Mbah Kiai guru ngaji Demak sing wingi viral niku lho. Tepuk tangan Mbah Kiai. Mriki Mbah Kiai, Mbah Kiai mriki Mbah Kiai. Mriki lenggah mriki Mbah Kiai. Mbah Yai nggih. Matur nuwun rawuhipun Mbah Yai Zudi. Sampun kondur umroh niki alhamdulillah. Kalih sinten tindak mriki, Pak? Oh, kalih buke, kalih putrane. Alhamdulillah. Siap Mbah Yai nggih? Alhamdulillah. Kana basaron minal basar. Kanjeng Nabi ki menungso kaya menungso liyane. Tegese napa? Niki sifat kamanungsane. Lak sifat lak zate sifate awake dhewe adoh. Niki sifat kamanungsane. Yafli saubahu. Kanjeng Nabi niku ngumbahi bajune dhewe. Aku lak maca iki aku langsung isin karo bojoku aku. Waduh aku. Aku men ngumbah-ngumbah dhewe mbiyen. Jadi Kanjeng Nabi niku napa ngumbahi bajune dhewe. Ning ya awakmu ora usah nggo dalil nggih bojomu. Engko tuku omah bojomu, kae Pak, deloken Kanjeng Nabi ngumbahi dhewe kok. Kowe kon ngumbahi aku, Pak, ya ora kena ngono. Niku lak kesadarane napa Kanjeng Nabi ki ambak. Lak bojomu ngumbahi bajune dhewe ki ya apik. Lak sekepepete sing ngumbahi awakmu ya sing oleh pahala ya awakmu. Saya tak takon, nyuci baju niku kewajibane bojo napa mboten? Masak niku kewajibane bojo napa mboten? Umbah-umbah niku kewajibane bojo napa mboten? Ngepel niku wajib bojo napa mboten? Ternyata kewajiban istri itu cuma dua, taat kepada Allah dan taat kepada suami. Mencuci itu memang bukan kewajiban istri, tapi kalau suaminya perintah suruh nyuci, kalau kamu taat berarti ya harus mencuci. Ngerti? Ayo. Masak itu kewajiban istri apa bukan? Bukan. Tapi lah bojone luwe kira-kira mau nggur apa masak? Nggur. Jadi Kanjeng Nabi niku ngumbahi bajune ki ambak. Wayah lubusa tahu, merah susu kambingnya sendiri. Nah, jadi Kanjeng Nabi berarti ya ngon wedhus dhewe. Napa meneh? Wayak dumu nafsahu, melayani dirinya sendiri. Bahkan Kanjeng Nabi niku sandale rusak ngesol kiyambak. Lah aku ki jane meh gawe dang dhewe, meh mbah dhewe, tapi bojoku le pahala apa aku ngono. Ya mosok lho. Kanjeng Nabi niku kana yaksifu na'lahu, memperbaiki sandalnya sendiri. Apa meneh iki? Wayakhitu saubahu, menjahit bajunya sendiri. Kira-kira jenengan di bojo kaya Kanjeng Nabi ngoten niku seneng apa mboten, Bu? Ya jenengan iki ora mungkin oleh bojo sing akhlake kaya Kanjeng Nabi. Wong soale awakmu akhlake ora kaya Siti Khadijah. Enak men lho. Ya sadar diri ya. Lah awakmu kaya Romeo ya bojomu kaya Juliet. Sing wedok kaya Sinta ya sing lanang kaya Rama. Ya beda-beda kok. Ngopo aku maca iki barang iki mau malah ya dadi pejabat iki rasa gaya-gaya, nggawa tas kon gawake ajudan, buka pintu ya dibukake ajudan. Aku ora pejabat ya ngono. Lah bocah-bocah kurang digawean kok. Umum aku buka dhewe iki malah bocah-bocah iki bingung. Lah dikira umpama kula ngene mandek ning SPBU, kula meh nguyuh. Kok kula mlebu dhewe ning toilet, sing ngawal kula niku malah bingung, dikira kula nesu. Malah ngetutke ning ngarep WC barang. Iki meh nyewoke apa kepiye cek aku. Ya kaya Fonda, kaya Alingka, kaya Budi, Andre. Lah kula iki nyuwun sewu. Lah umpama saset luwih saset kula. Kula iki mbiyen nglayani kiai kula mandek ning pom bensin kok meh mandek ning toilet ngoten iki. Mobil rong mandek kula wis mencolot. Lho tenan. Lah ajudan kula niku beda, kula wis mudhun baru itak-itik ngono. Mun kaya Fonda, Alingka, lah jan wis jelas kuwi. Di zoom raine lho, di zoom raine. Lah kula iki tenan, Bu. Kok kula niki mandek jaman kula ndereke kiai kula niku, kiai kula mandek rumah makan ngersake dahar. Mobil rong mandek, kula mencolot mlebu rumah makan dhisik. Nyediake nggon, langsung pesen daharan, kira-kira Pak Kiai ngersake napa kula wis ngerti. Soalnya saking dangune kula ndereke kiai. Soalnya saking dangune kula khidmah. Oh iki lak kiai biasane ngersake niki, mun kula wis nganu wis ngapalke. Bocah-bocah iki kadang-kadang ning hotel aja makan ning bandara, malah kula tangi dhisik, malah kula nggugah bocah-bocah niku. Terbalik saiki wisan. Kula ki tau ning Kalimantan, subuh wis tangi. Arep mangkat ning bandara mergo check-in jam 6. Mergo boarding jam 6. Jam 5 kula tangi. Telepon bocah-bocah niku ora diangkat, telepon kabeh ra ono sing diangkat. Akhirnya kula parani ndodok kamare, ndelalah salah kamare wong. Padahal ndodokku wis emosi kae. Dodor. Lho, kok kamare beda mlayu lho. Iki gara-gara ajudan sing radong kuwi mau ngono. Sampai salah ndodok kamare wong ning Kalimantan Timur kene Samarinda kowe. Kula wis emosi, lah wis meh boarding urung tangi. Ternyata tenang. Kula telepon teng resepsionis, ternyata kamare salah. Akhirnya kula takon entuk nomor kamare kula parani, ya urung tangi. Jajal lak kula ora inisiatif tangi dhisik, lak ketinggalan pesawat niku. Kula niku alhamdulillah mergo wong kula niku saking tertibe, kula niku urung tahu cerita kok ketinggalan pesawat. Urung tahu. Kula kula ana wong cerita ning medsos, saya ketinggalan pesawat, bla bla. Kula ya kuwi ya sing salah ya awak. Kula iki naik pesawat udah beratus-ratus kali, urung tahu saya ketinggalan karena kula tertib. Kula niku haji karo Mas Atta Halilintar kali Mas Putra, karo Aurel karo bojone Mas Putra. Lah janjian teng masjid napa janjian teng pundi mawon, tanya sama Mas Atta sama Mas Putra, sing paling tertib mesti kula. Mila kula pengajian kok telat suwe-suwe bahkan mboten nate. Saya itu pernah pengajian telat rodok suwe titik teng Grobogan. Sakderenge kula ngaji kula mbayar denda 3 juta teng panitia. Sebagai tanda rasa bersalah saya membayar denda untuk diri saya ke panitia 3 juta gara-gara saya terlambat. Soalnya kula niku tertib wong. Tak janji yo mangkat-mangkat, ora-ora. Dadi lak nyuwun sewu. Kadang-kadang dumeh kiai laris, telate suwe-suwe niku ya ora ngregani jamaah nggih mboten Gus? Iya. Ya ora kena ngono ku. Angkat jam 09.00, munggah jam 09.00, munggah jam 1 umpamane kuwi ya ora bener ngoten niku. Ya kena laris tapi aja nyepelekke jamaah. Muga-muga ning Indonesia ora ana muga-muga. Pak sinten namine? Ristiono. Mangkemik. Ristiono, Pak. Pak Ristiono. Sing mlebet Islam jenengan ki, Mbak? Nggih. Oh, bertiga ini. Oh, bertiga. Yang pertama Bapak Yuliana, kok Yuliana? Rish. Rish. Oh, ini istri. Lah ini Yuliana siapa ini? Oh, jenengan. Yuliana Bekti Irmawari dari Merauke. Ibu dari Merauke. Datang dari sana apa udah tinggal di sini? Dari sana. Dari Merauke. Masya Allah. Wakil Bupati Merauke itu orang Pati kayaknya. Nah. Itu Manokwari, ding Manokwari. Jenengan Merauke, alamat Jalan Raya Mandala Muli Merauke Papua Selatan. Tepuk tangan untuk ibu luar biasa. Berangkat dari Merauke kapan? Niki nyuwun sewu, Pak. Kasih beliaunya dulu, Pak. Berangkat dari Merauke kapan, Bu? Tanggal 28 Agustus. 28 Agustus. Iya. Naik darat atau naik pesawat? Naik pesawat. Berapa kali pesawat dari Merauke? Satu kali. Oh, dua kali. Dari Merauke Jakarta, Jakarta ke sini. Enggak. Hah? Dari Merauke ke Makassar. Dari Merauke Makassar, ya, Makassar ke Jogja. Makassar Jogja ada? Iya. Oh, ada, alhamdulillah. Dengan siapa Bu Yuli datangnya ke sini? Dengan anak. Kan di Merauke banyak kiai, banyak ustadz. Kenapa nggak di sana aja sahadatnya jauh-jauh ke sini? Maunya sama Gus Miftah. Oh. Alhamdulillah. Tahu Gus Miftah pertama kali dari mana? Tahun berapa? Di Merauke waktu kemarin. Oh, datang. Pas dulu itu. Ya, pas pengajian di Merauke waktu itu. Iya. Waktu itu berarti jenengan masih Katolik ya? Iya. Oke. Kenapa pengen masuk Islam Bu Yuli? Dari hati. Dari hati, nggak ada paksaan? Enggak. Suaminya? Suami Muslim. Oh, suami Muslim. Ya. Oke, Bu Yuli dari Merauke. Ada yang kedua, Bu siapa namanya? Ibu Evi. Ibu Evi Elilita. Elilita. Wah, angel men to jenenge. Evi L O double L Elilita. Dari Jakarta? Dari Lampung. Oh, dari Lampung. Oh, lahirnya di Jakarta. Iya. Terus tinggalnya di? Tinggal di Imogiri. Di Imogiri, tapi aslinya di Lampung. Iya. Lampungnya mana, Bu? Lampung Selatan. Lampung Selatannya mana? Kalianda. Kalianda. Kenapa pengen masuk Islam? Ya, semua. Selama ini masih nyuwun sewu, masih Kristen. Oke. Terus ini jenengan suaminya, Pak Kristiono. Oh iya lah, jenenge Kristiono kok. Beliau kan ya pelak Kristiono, Kristen ya lumrah gitu loh mas saya. Kristiono. Kenapa kok serampak suami istri pengen masuk Islam bareng, kenapa ini? Kameranya di sana. Jadi kan menggunakan rada mereka menghadap ya, misalnya gini. Mereka. Nah, agak sana Pak dikit Pak. Nah, agak sana. Nah. Pak Kris pegang mic Pak Kris. Satu Pak Kris, dua Bu Evi Elilita. Kenapa Pak? Lah, Pak Kris juga dari Lampung Selatan juga? Iya. Oh. Apa yang mendasari Bapak sama Ibu pengen masuk Islam apa? Anak sudah masuk Islam semua. Oh, anaknya masuk Islam duluan? Iya, duluan. Loh, kok bisa? Ya bisa. Oh, ya bisa. Ikut suami. Oh? Ikut suami. Oh, ikut suaminya. Kita larang bagaimana? Tapi ini bukan karena dipaksa oleh anaknya? Enggak. Enggak. Sudah lama itu. Udah lama pengen masuk Islam? Iya, tapi Bu Yuli juga udah lama pengen masuk Islam? Udah lama? Udah, yuk. Kita saksikan alhamdulillah malam ini 3 orang bersatu. Alhamdulillah Gus, tiap mujahadah itu di sini alhamdulillah ada yang sahadat. Alhamdulillah. Pokoknya jadi tiketnya jenengan mlebu surga pokoknya insyaallah. Coba ditirukan bertiga bareng-bareng. Mbak Yuli, Mbak Evi sama Bu Pak Kristi. Tirukan yang sahadat yang saya tuntun nggih. Piye lungguhe mana iki? Ben kok ungkur-ungkuran piye lah Mas Ben. Loh malah agak sana aja Pak, agak sana. Nah. Pak, bokongnya geser gini. Nah. Telah hadir di hadapan saya Ibu Yuliana Bekti Irmawari dari Manokwari, dari Merauke. Kemudian Pak Kristiono dan Ibu Evi dari Lampung yang tinggal di Bantul. Dengan kesadaran sendiri tanpa paksaan menyatakan ingin masuk agama Islam. Disaksikan bareng-bareng Bapak Ibu. Niki Pak Yuli meneh. Pak Kristiono, Mbak Yuli sama Bu Evi, tirukan saya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Anna Muhammadan Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benar bahwa tidak ada Tuhan. Bahwa tidak ada Tuhan. Melainkan Allah. Melainkan Allah. Dan saya bersaksi. Dan saya bersaksi dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benarnya bahwa Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Pak Kristi, Mbak Yuli dan Bu Evi dengan dua kalimat syahadat jenengan bertiga sah menjadi seorang muslim dan muslimah. Semua dosa-dosa jenengan bertiga dari awal sampai hari ini dinolkan oleh Allah. Itu artinya malam hari ini yang paling suci di antara kami jenengan bertiga. Tolong doakan kami ya Pak Kristi, Mbak Yuli, Bu Evi, doakan. Mudah-mudahan kami semuanya istiqomah. Doakan Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia baik-baik saja. Amin Allahumma amin. Niki kula tanda tangani untuk ngurus nanti administrasi di kantor urusan agama untuk ganti identitas. Jai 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 jai. Iyalah. Bismillah. Kok cair kok cair cair cair. Ini Bu Yuli dulu. Ngapunten Bu, tanda tangan Bu. Ini pulpennya Pak. Bu Evi, Pak Kris. Anu, saksi ini Gus Ulil kae. Karo sapa kuwi? Karo Gus Yusuf, karo Gus Yusuf. Lho, dua orang. Capaut. Capaut. Kenapa? Baca sholat ya. Ini tak kasih. Ada sarung toh? Quran satu-satu. Itu Bu Yuli, Mbak Evi, Bu Evi. Ini mukena untuk Bu Evi. Pak Kris jangan. Sama Mbak Yuli. Insyaallah. Nunggu sarung. Sarungnya Pak Kris mana Pak Kris? Diambilkan sarung. Bu Yuli naik ke sini naik pesawat habis berapa pesawatnya? Sudah, untuk Bu Yuli tiket pesawatnya yang ganti Abah. Ini untuk Pak Kris sama Bu Evi. Nanti untuk Bu Yuli habis berapa tiketnya? 7 juta. Nanti yang ganti Abah ya untuk ke Merauke. Alhamdulillah. Ada yang mau ditanyakan? Ada yang mau ditanyakan? Pak Kris? Seminggu 3 kali saya belajar di sama siapa? Mas Haikal. Mas Haikal di sini? Iya, di kantor. Kantor mana? Di sini? Iya. Oh, sudah sering ke sini. Udah, pokoknya ke sini belajar sholat, belajar apa? Nanti tanya. Ya. Nanti untuk yang Merauke tanya tokoh agama di sana yang Muslim ya, untuk ngajari sholat, ngajari ngaji dan lain-lain. Gitu ya. Iya. Wah, tak kayak BHS kowe sarung ya. Ya, kasih ya. Oke. Maka sudah duduk itu nggak apa-apa. Oh, langsung ke belakang. Oh, ke belakang ngising, ke belakang. Oh. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun, Masya Allah. Aku tak sedekah bengi iki sing paling butuh sapa? Sing duwe alasan paling butuh. Duduk, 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 jangan berdiri sebelum ditunjuk. Duduk, duduk, duduk. Di Andri mau. Andri mau. Lah kamu segera. Panitianya Andri mana? Kamu udah biasa, kamu udah banyak kamu. Kemarin Pak Deddy Mulyadi juga udah dapet. Ngaji aja ya, ngaji. Ibu kayak. Kamu Pak siapa namanya? Ini loh. Pak siapa namanya? Saya Mas Yudi. Yudi dari mana, Yud? Dari Gunung Kidul. Oh, tanggone Yuda. Gak adine Yuda iki. Iki Yudi, iki Yuda iki. Yudi pekerjaannya apa? Saya buruh. Buruh apa? Buruh di pasar. Hah? Pasar. Pakai mencet deket di pasar. Di pasar. Buruh gendong. Potong ayam. Oh, potong ayam. Pekerjaanmu apa? Motongi ayam gitu. Iya. Sehari bisa motong berapa leher kamu? Ya, bisa sampai 200. Sel. Ya. Itu kalau motong ayam gitu, itu bayarannya per kepala atau per hari? Per hari. Oh, per hari kamu dibayar berapa? 80. 80. Ya. Kamu punya anak? Ya. Anaknya berapa? Satu. Oh, baru satu kok. Ya. Oh. Kamu butuh untuk apa? Butuh banget karena kalah main. Apa? Judol. Ya. Kenapa kamu judol? Judol. Ya, saya judol. Kamu judol terakhir kalah berapa? Terakhir kalah sekitar 14 juta. 14 juta. Wih, duit utang. Campur. Hah? Campur. Ya. Oh. Tanggunganmu berarti 14 juta itu atau berapa? Atau berapa? Maksudnya? Lah, kamu diutang berapa? 14 juta. Oh, itu utang semua? Ya. Lah kok iso kowe ben judol lagi ngopo? Intinya saya kira gini, pertanyaan saya, caramu melunasi utang itu gimana coba? Saya pengen tahu dulu. Bingung. Nyambut damel, nggih. Iso nih. Lah sing mau pikir kok iso judol iki mbiyen apa sing mau pikir? Nggih, kepengen. Kowe diajaki wong apa kowe judol secara sadar? Kepengen rencang. Diwarai rencang. Diwarai rencang? Ya. Sing marai Yuda mesti iki. Jan. Inggih tolong nggih anake dijogo nang judol nggih. Pun ngeten mawon, kula ora iso nglunasi jenengan tak kei dhuwit nggih modal, tapi lak nggih judi meneh aku nesu, aja nggih judi ya. Nggih. Aja tenan ya. Iki nggih ngopeni anak bojomu ya. Ya wis tak kei 2. Gus. Kula niku nek garwa mboten duwe, ning anak duwe. Kok garwa ora duwe anak duwe iki kepiye iki? Lah kuwi anak saka ngendi? Lah itu anak dari mana? Hitung 2 juta saya. Anak dari mana? Udah pernah nikah. Oh, udah pernah nikah. Berarti kamu sekarang duda. Ya. Anaknya sama kamu apa sama istri? Sama simbah. Loh, sak omah ora awakmu. Mboten. Loh, pisah. Mboten tumut kula, mboten tumut ibuke. Wes kok tak kei 1 juta wae nyo. Mumet aku mikir ke awakmu. Pokoknya aja judi meneh lho ya. Pokoknya melu mujahadah terus ngaji. Alon-alon muga-muga entuk. Semuanya duduk sing milih nih kok sing milih Pak. Aja ngadeg. Kula ngadeg kula mumet. Lungguh mungkin ditunjuk kali Mas Andre nih kok panitiane. Andre. Kamu tuh kesini gitu loh. Jangan ke Abah. Panitia yang nunjuk bukan Abah. Duduk dulu nggih. Sekedap. Saya itu pengen menyelesaikan yang betul-betul ada alasan yang bagus gitu loh. Sapa? Pun jenengan kesangoen niku, tapi niatnya tobat nggih. Aja ngulangi meneh. Nggih. Engko lunase kepiye engko melu aturane Gusti Allah. Nggih. Tak sangone sejuta dhisik ya. Nggih, Ya wis, matur suwun. syukur. Nggih. Kae Bapak Ibu kae. Pokoknya ampun ngadeg sing milih panitia, kula mboten paham nggih. Ampun ngadeg kecuali mau dipilih kali panitia. Sekedap nggih. Kula butuh uang. Namine sinten? Bu, saya Eni. Eh? Eni. Enit. Eni. Oh, enti. Eni. Oh, Eni. Bu Eni dari mana? Dari Jetaan, tanggane Pak Nur. Pak Nur sapa? Nur Kolis. Nur Kolis sinten? Nika? Ngene Mas Pur. Oh, sembuh radong aku ya. Jetak niku pundi, Sleman, Bantul? Bantul. Oh, Bantul. Udah lama ikut mujahadah? Sudah. Ah, punya suami? Punya. Pekerjaannya apa suaminya? Mbah Kaum. Oh, Mbah Kaum. Mbah Mudin. Kalau Bu Eni pekerjaannya apa? Antar jemput sekolah. Yang dijemput anaknya siapa? Anaknya orang. Oh. Apik iki. Sik saiki jujur-jujuran ben tiyang niku pirsa. Nggih. Sak janjena Mbah Kaum teng Yogya niku enten bayarane napa mboten? Tidak. Mboten enten. Tidak. Niku monosuka. Iya. Ya kadang-kadang diweni kadang-kadang mboten ngoten. Nggih. Jenengan sedina sebulan ngantar jemput asal penghasilan pinten? 1 juta. Sebulan? Iya. Sehari tiap hari nganter? Iya. Dari pagi? Pagi dan sore. Oh, pagi nganter pulang jemput. Iya. Ah. Anaknya pinten? 3, tapi yang 2 sudah nikah. Udah nikah. Iya. Jenengan butuh nopo? Buat ngambil ijazah anak saya. Oh, sing anak terakhir. Iya. Ijazah ditahan? Iya. Lah nopo kok ditahan? Belum lunas. Oh, sekolah teng pundi? Teng Muhim. Muhim niku pundi? Muhim Imogiri. Imogiri. Iya. Untuk ngambil ijazah harus bayar berapa? 2.050.000. Gini. Besok yang ke sekolah anak yayasan. Ya. Saya tidak ngasih uang cash. Besok langsung ke sekolah. Siap. Siap. Ke sekolah. Besok itu nanti minta alamatnya sama Mas Andre itu. Mas Andre atau Mbak Lestari, nanti Mas Andre itu. Nah, besok ada anak pondok yayasan yang ke Muhim. Iya. Kalau memang habis segitu nanti langsung yang bayari abah di sana dibayari di pondok. Siap. Nggih. Ya. Biar ijazahnya bisa diambil. Siap. Ngoten? Siap. Ya. Terima kasih. Terima kasih sami-sami. Satu lagi. Siapa Andre? Bu, nomornya berapa, Bu? Jenengan apa, Bu? Tanya aja Mas Kuntung, saya tetangganya Mas Kuntung. Oh, anaknya habis operasi. Namanya sinten? Nggih. Pak Sarjono, baru operasi. Niki enten sing njaluk donga, Pak Sarjono nembe operasi. Muga-muga ndang waras. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Sik iki bapak kok ngeyel banget iki ngopo iki? Iki ngarep iki. Niki ngarep iki. Iki yut iki yut. Nggih. Mbah sinten namine? Namine kula Pak Iksanuddin Mustaqim saking Borobudur. Jenengan Borobudur. Borobudur rombongan satu bis. Tindak mriki pun pinten-pinten? Pun ping sekawan. Ping sekawan. Nggih. Pak Muhsinuddin Iksanuddin Mustaqim. Umure pinten? 7 sekawan. Oh, 7 sekawan. 70 sekawan. Tasih gadah bojo. Tasih. Bojone umur pinten? Setugil. Putus kalih. Umur pinten kok setunggil iki lho? 7 niku 7 sekawan. Oh, umure pun kula ke 74. Bojone 74 ngian. Sami. Anake pinten? Sekawan. Nyambut damele napa? Buruh. Buruh napa? Nggih werni-werni nek wonten sing ndhawuhi. Umpamane contone. Nggih. Pak umbah-umbah ya iso ngoten niku. Saged. Oh. Pak macul. Saged. Nguduk kuburan. Siap. Kula aturaken nggih. Sejarah kula Gus ingkang kula sampun kula lampahi. Kula wonten dangkanipun nenggo masjid sampun 50 sekawan gangsal. 50 sekawan gangsal piye? 4 50 sekawan gangsal iki piye iki? Ampun pucul 5 nggih to. Jenengan nunggu masjid. Nggih. Penunggu masjid. Nggih. Masjid napa? Masjid Al Nah, saya masjid dhewe kok lali alah. Masjid dhewe. Terus nunggone pun 50 sekawan gangsal. 50 sekawan 50 gangsal saniki. Kok Kok 545 iki? Mboten kok 50 gangsal. Samki ngoten. Kula umur kula 74. 74 wis nunggu masjid 55 tahun. Nggih, terus. Nggih. Terus marbot. Oh, dadi marbot. Marbot kula. Jenengan takmir napa marbot? Nggih takmir marbot komplit. Ya tukang adan. Nggih. Ya ngimami. Mboten nggih wakil. Wakil kiai niki nggih. Wakil kiai. Makil-makili, kadang makili ngoten. Saiki ana anyar iki wakil kiai. Pas dong tindang niku nembe tindang. Oh lak kiai tindakan jenengan ngimami. Wakil. Dadi dungane jenengan muga-muga imame tindakan terus ngoten. Amin. Mboten, mboten wakil. Nggih. Lah ana wong tahlilan imame lunga sing mimpin jenengan. Lah ana imame. Lah mboten jenengan. Nggih insyaallah. Nggih. Terus napa? Kula aturaken sadangunipun kula masjid atau oh miki kaya masjidmu kuwi mati-mati. Sik sekedap Mbah. Miki mati ki lho cah. Iki Mbah ngapunten. Jan kaya masjid Borobudur iki lho. Masjid Al Jihad masjid niku nggih. Nggih. Kula wonten gara-gara napa tahun 19 wonten apa niku? 19 kapan meneh niku? 1919 niku, 2019 niku. Oh, 2019. Wonten gara-gara Covid nggih. Nahan arta masjid. Lho kok duit masjid ditahan pripun? Ha nggih, pancen kula nggih nahan nyata malman nggih nyata. Lho, sik. Nyata kula aturke. Nggih. Wonten sederek ingkang ngampil kula aturaken. Terus pun kula karuhake pun kula tanggalke mboten waget nyarutan. Sing utang niku. Lah sing utang pekerjaane napa? Bakul. Lajeng kula ping kalih malih kula dugeni pinanggih kalih bapake. Nggih. Terus pundi Pak? Kula ora tanggung jawab. Anak kula. Lah mbiyen utange damel napa jarene? Critane niku wonten Covid niku kentene nggih damel nedha keluarga ngenten nggih. Oh nggih, keluargane mangan Covid nggih. Nggih. Kalajeng kula tagih. Nggih. Lah utange pinten waktu niku? 1600 punjul 10.000. 16.000. 1600 punjul 10.000. 1600 1.600.000 punjul 10.000. Mboten. Soale kapindho sepisan nggih 860. Terus kapindho 750. Totale 16. Nggih, 16. Statusnya duit takmir. Nggih. Duit infak. Nggih. Terus kula mboten waget dari waget gantos kula tanggung jawab kula niku tenan. Mergo utange mbiyen melalui jenengan. Tanggung jawab kowe. Nggih, niku. Lajeng rehne bapake niku kula tangkletke. Aku ora melu tanggung jawab arek diapak-apake monggo kula mriki mboten betahke kapak nek gabah kula beto kula ngoten to. Kula niate ajeng betahke artane sing beto putrane kula ngoten. Terus nah kalajeng sehingga sapriki mboten wonten kabar. Saprika napa sepriki? Mboten wonten kabare. Nggih. Nggih. Nah kalajeng terus kula sadangunipun wonten masjid nggih lingsem kalih masyarakat. Masyarakat jenengan di sini nggih. Nggih. Piye kowe Den? Tanggung jawabmu ki Den ngono nggih. Ha kalajeng iki kula aturaken wonten ngasanipun mengken alamat masjide diaturke panitia nika Mas Andri. Nggih. Sesuk masjide kula parani Mas nika lak bener mengken sing bayari utange 1.600.000 kula. Nggih. Nggih, diparani nggih mriku. Yo dulu. Nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Diaturke kali sesuk pas bayari utang niku, bakule sing utang kon mara ning masjid, teng nyekseni. Nggih. Takmire nyekseni, utange mun dibayar kali Gus Miftah teng masjid. Ngoten nggih. Niku rehne sing nyambut niku derek salaman. Nggih. Mboten tunggal sedusun soalé. Lho, sing nyilih wedok. Lho, sing nyilih wedok. Nggih, nggih pacarmu. Lah kok iso wong adoh mok sili niku pripun ceritane? Ah wong pancen glebok-glebok kula sing pados. Demok-demok. Kula pun mboten wangkel. Nggih. Sing utang ayu mboten? Nggih. Nggih. Aku iso waras iki aku iki. Pun mangke ninggal alamat teng Mas Andre nika. Nggih. Diparani masjide. Lak bener utange 1.600.000 punjul 10.000 niku wau. Sing utang kon mara ning masjid, mengin sing ngesahi kula. Nggih. Nggih. Pun ngoten nggih. Tapi jenengan mboten pacaran kaliyan niku to? Mas Putih? Mboten pacaran to? Mboten. Nek kula gadah utang 200.000 kangge sangu mriki niki pindho niki. Pindho niku. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya nggih bayari utange sing 200 mu ki. Nggih. Pun nggih, mungkin alamatnya tinggal niku nggih Mas Andri niku nggih. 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 Amin amin dongake kula nggih, kula sehat nggih. Terakhir nih. Nek Mas Andri sing nunjuk niku. Aja ngapusi sing butuh banget lho ya, mesake kancane sing butuh. Ndi. Nggo, Bu sinten namine? Nggih, Bu sinten namine? Mic-nya dicedakin mulut. Bu Parila. Siapa? Bu Parila. Saparela. Bu Parila saking pundi? Saking Nglegi Klepu. Klepu. Nyambut damele napa? Buruh, Pak. Buruh napa? Nggih napa enten tanem nggih ngaten. Tak tandur sedina dibayar pinten? Nggih 80. 80. Anake pinten? Sekawan. Sekawan. Betahe napa sakniki betahe? Sing masalahe napa masalahe? Nggih nderek mawon nggih pun maringi. Sale bapak kula nggih sakit-sakitan. Jenengan gadah masalah napa? Mboten gadah? Mboten. Nggih pun. Nggih. Garwane sakit. Nggih. Sakit napa? Nggih biasa, sakit asam masuk angin. Ringan. Oh, stroke ringan. Mun teng rumah sakit? Nggih, teng rumah sakit mriki. Oh, BPJS mboten? Nggih, Pak. Nggih pun nggo tak aturi 1 juta nggo damel sangu. Matur suwun. Oke. Muga-muga kabeh pikantuk berkah Kanjeng Nabi nggih. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi. Apa sing urung? Oh, sik. Apa sing urung? Oh, kupon umroh urung lali. Kupon umroh. Kula wis mumpet ndase. Ayo kupon umroh diundi. Kupon umroh. Ayo mulai. Ayo. Berhenti. 5996. 5996. 5996. Enten mboten? 5996. Enten? Ayo yang nomornya 5996. Yang belakang enten mboten? 5996. Diceluk bentar. 5996. Enggak ada? Ulangi. Udah, ulangi. 1 2 3. Berhenti. 6012. 6012. Kenapa? Wes. 6012. Ada gak? Belakang. Di belakang. Ada. Oke, langsung ke panitia, langsung ke Mas Andri sini. 6012. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi. sholli sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la tada' lana damban illa ghafartah wa la dainan illa qadaitah wa la hamman illa farrajtah wa la maridan illa syafaitah wa la mayyitan illa rahimtah wa la husnan illa adhabtah wa la asiran illa yassartah wa la ghaiban illa radadtah wa la du'aan illa ajabtah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.